ngoperan saka tim Jogjaan ngopernya penumpang siji arah Purwokerto Gombong Bumen dan sekitarnya 7202. Iki moga-moga pokoke nek guys operane saka tim Jogjaan mbok mudun wates mudun dan sebagainya boleh nah ini paling lagi tanya-tanya tarif dulu ya. Nah ndi kok mah bingung iki lho. Lho malah balik piye ta? Lho salah. Gak sida iku. Nang ndi? Tasik. Oh, melu Bandung. Ternyata mau ke Tasik, guys. Aduh, gak sida poin, Nur. Gak apa-apa, panggah oke ya 7202. Iki masih ada waktu lumayan lama iki. Itu masih ada 30 menitan lagi mencoba mencari penumpang 7202 jam kedua ini tim Purwokerto ya guys ya. Iki angkatannya sekombong rasa sekitar jam 9 pagi ya. Nanti dari Jogja angkatannya jam 6 sore ya. Guys diapalke. Besok sekombong Purwokerto 6.30 pagi ya. Wih, sore-sore bulannya seketok lur. Wow, mempesona. Krune sapa wae yuk diparani yuk. Kayak krune ning kono ana lho mbake sih penumpangnya biasanya iki. Kok ngerti aku. Oh iya, suan ya. Oke. Okay. Kok ngerti malah piye iki? Iki ana Mas Kusnanto tim pariwisata iki lho. Ya, ya wis. Iya, iya iki. Sopo meneh iki ya? Sopo iki? Ya. Ya dah. Sopo ya? Ya. Oke okay lah pokoknya oke. Okay. Ada Bapak Riko. Bapak Riko jalan Purwokerto lagi. Kita betah ya mlaku Purwokerto ya, Gus ya? Tak sawang-sawang ya? Bawa tapal om ya. Eh? Betah lah iya. Sejak pertama kali ke terus ketok wis ana ping 10 punjul nang Purwokerto iki. Orang pusat. Tuntutan orang pusat. Ya tetap didekengi ya karo pusat ini Bapak Saiin artisnya. Ndi Pak Pemalang ya, Pak? Pemalang. Pemalang ya, engko di vlog meneh. Oh, ternyata daerah Belik, guys. Belik iki anu apa? Khas apa nanas? Nanas. Lah, bener, heeh bener. Nanas, nanas. Nanas kuwi ana tugu nanas ya, Pak? Ono. Ono ya? Cipran jam. Oh, ono. Saka Bobotsari sak jam ya? Iya, saka Bobotsari setengah jam. Setengah jam ya. Saka Bobotsari cedhak ya. Mantap. Oke, penumpang arep nendi ke? Wah, di syuting ya, sensasional. Sensasional ke guys, ke guys. Ada syuting, ada syuting, ada syuting. Tapi ketemu. Elok tenang. Tangane utak. Oh, anu. Masuk di syuting nganggo kamera luar biasa mempesona guys. Arep numpak SR iki. Ayo numpak SR loh Mas, etok-etok munggah sik ngono lho, dipromosikan. Heeh, bayar. Gak sida wis rampung. Ragu-ragu arep mlebu. Kan bisnis sangat bagus sekali. Sampai kita semua kru SR melihat terperangah temelungu. Ya Pak ya. Kecuali kita sing ora melungu, ngalamun. Kinyis-kinyisan. Bengkulu, kayak sing apik tujuan Pekanbaru, sing sebelah kene. Tujuan Bengkulu ya, guys. Angkatane sore kabeh. Single glass. Lembo ya, kowe sing ngerti toh? Kapan? Ayo, Gun. Kus. Hah? Belum ada info ya? Belum ada info. Wih, rencana buat jalan mana Mas? Parwis lah, ada lah ya. Satu Parwis. Terus? Jalannya Bandung orang Jember. Loh Jember maksudnya piye? Jember ganti. Arep diganti? Apa tambah trayek sing Jember Tasik? Nah iya bu. Ya, seru. Oh ini dulu. Apa tuh Mas? Karena dulu sopir gue kali cari turun. Rai soba, kurang acara. Lah, tapi ceritanya dia kok nganti lorop ya? Masak ke lo? Oh. Ya ora kok, ya keluwen kuwi. Dikeki roti langsung mau apa? Langsung sumringahi. Agus. Hey. Agus. Bendel lho. Bendel. Tangi kuwi oleh penumpang. Dikeki roti sapa? Dadi wayah mangkat sikile. Roti. Karo tangan tolak angin. Mari. Mari. Masuk angin. Weteng kuwi luwe ale ya. Dadi wayah angkatan gak iso mlaku. Gak iso mlaku. Samping mobil aku sesuk-sesuk. Lah iya isu-isu nang Purwokerto iku. Sing mijete sapa? Pek mati aku kowe. Pek mati pendapatane minimum piye? Iki lho driver bendot lucu banget ya.
Garis pas mau angkatan dari Purwokerto malah cedera, istilah ngono kuwi. Untung teman-teman tanggap ing Sasmito ndang nukoke roti tolak angin wes langsung mari. Itu ceritanya guys. Itu orangnya duduk di sana guys ya. Ora iso meneng iki. Iki Iwa iki kondekture 35. Mas Iwa. Kondekture Pak Saiin. Ono operane ora, Pak? Saka anu Ngadirejo. Ono? Ono. Lumayan. Mantap. Sopo? Ya kowe lah kok masuk aku. Ya anggar ono ngene-ngene iki aku deg-degan e. Ya iya kode. Golek kowe munggah kan sono lho, ora melu tenanmu. Woi, Klaten. Bledos. Bledos dia. Wih, Mas Leng itu mau sholat dulu ya. Mas Leng itu taat beribadah lho, walaupun sangar tapi ora lali manembah ing Gusti ya. Kita sejenak tinggalkan dulu kanca-kanca ya. Mbak Ade mlaku-mlaku sik rene. Mbak, aku wis lunas ya. Makasih, makasih ya. Sip. Halte STM ora. Halte STM ya ora ono to. Iki malah ngecek halte iki lho. Wis iki kitab Riko ya, iki kitab saktine Riko iki. Orang STM. Elok tenan. Riko ngetokke kitab karanganyar kuwi. Kitab Riko, guys. Mbune wates. Halo. Iwa. Piye, Pak? Kita hari ini lumayan ya. Wis. Full senyum iki berduet selalu karo Pak Saiin. 7135 tim Purwokerto via Wonosobo Temanggung Banjarnegara Parahan Secang lan sak piturute guys ya. Mantap. Angkatane Bungur jam 8 ya. Sesuk Purwokerto jam 6 isuk. 7:35 Iki guys wayahe maghrib dadi krungu to samar-samar ana swara adzan ya, wayahe maghrib. Sing isi parkir 7202 tim Purwokerto. Biasanya angkatane jam 6 tapi mbuh diangkat ke Jambiro ya. Salah satu pionir pertama mbiyen tim Purwokerto Ekonomi 7202 ya. Hari ini dibawa supir Bendot X Prayogo. Imbulane guys. Mantap. Sang Hyang Condro. Di bawah sinar bulan purnama. Di bawah sinar bulan purnama banget ya. Wow. Maghrib udah ngono jam 6 ya. Jam 6 kurang seperempat iki driver Mamas Bendot. Jam 6 kurang seperempat kayak jame. Di bawah sinar bulan purnama 7202 masih mencoba menambah pundi-pundi pendapatan ya guys ya. Dengan kondektor Riko dikawal Mandorandri. Terus ana pandangan sing cerah banget ana San tujuan Pekanbaru. Eh berangkat. Iki driver Mas Bendot sing wingi sempet drama saking keluwene nang terminal Purwokerto. Kae wonge ya. Semangat ya, Kus. Semangat. Oke. Dot. Penumpangnya akeh ra sih? Dot, dadah. Hati-hati, Dot. Sehat selalu lho. Aja lali mangan. Aja lali mangan. Bendot, hati-hati. 7202 take off ya guys, arah Purwokerto Gombong Bumen lan sak piturute. Leker. 7202 jam 6 kurang seperempat wis budal ya. Mulane nek arep melu iki standby-ne 5:30 paling aman ya. 5:30 isih pasti bisnya masih di sini. Tapi lek sampe rene kadang jam 6, bisa kadang wis ucul teko kene wis take off arah Purwokerto Gombong Bumen lan sak piturute. Mburine iki ono meneh Mas. Ono, oh, tapi kok jam 1 utawa jam 12 bengi arah ngulon. Kuwi 7226 kok ya. Jadi suwe meneh ekonomi Purwokerto nih ya. Moga-moga video ini iki berguna buat yang pengen tahu jam-jamnya juga. Take off juga San tujuan Pekanbaru. Wow, mantap. The best. San ini bisa apik terus, gak tahu elek ya. The best pokoknya.